Apa kok sike rampung kok. Makane metu ra sore-sore. Penak metu bengi ya lho, Mbah. Tarik, Cak. Ora cara-cara kuwi. Aja cara-cara ping lho, aja. Sing ping, nah aja kuwi, ya aja. Oh, betul dandang. Heeh, Mbah. Tresnawati, Mas. Oh iya, jajan. Oke. Bagianku. Iki, Mbak, Tresno something
kae lho. Ora ngono-ngono. Wis. Ora ngono kena sing kae, Vanilla. Ayo. Kuwi sing kuwi lho. Sebelah dono, ora dono. Ha. Kuwi. Ayo kuwi. Oh. Ora ngono kuwi. Wah. Oh. Wah ngono. Ya. Piye, Mbak? Ngene ta? Oh, mantap. Yo aduh, jek. Jaluk, Mbak. Iki lho, jaluk aku. Mau. Kayak aku. Malah gue kobokan asem iki. Aku ya, berapa ya? Enak tak? Kayak aku Mbak ini keren. Waduh, cap dangkal mesti. Aduh. Aku ya wis. Dengake Mbak ya. Boleh dengok piye? Wah, muga waras, batang kendir. Wah, bener. Iya, syukur tinggal ngowe. Glei. Ora bener ya. Pak lungo kae. Glei, Mbak. Lazangan Mas. Ngundang layangan. Lazangan.
terno golang ginjal gawe montore mabur jejer jarang sembrane ojo nyangkut bareng wae dimen awen ora padha benange sembuh. Habiskan. Syukur kapok mau kapan? Iya. Monggo Pak Erni, kupu kuning. Kupu kuning. Oh iya.